Ngonten sepi mending tak prei. Lho, ngonten sepi kok prei. Ya tambah nggak ana penggemare. Lah awak iki kan berusaha golek penggemar, Lur. Lah wis prei gawe video, prei ngonten. Ya kapan awake nemoni keberhasilan. Sing penting sepi rame kah, iku berusaha. Masalahnya awak dhewe iki pemula, Lur. Awak iki duduk artis. Iya nek artis iku gawe video sak video tetep akeh penggemare, langsung akeh. Masalahe artis iku kan wis terkenal. Perjuangane mungkin si awal ya padha ae kaya awak dhewe ngene iki. Ngenalno diri sik, ora langsung moro-moro penggemare akeh. Saiki terkenal teko endi nek awake gak tau nggawe video, gak tau lapo-lapo. Moro-moro kepengin terkenal. Wah ya ngipi iku. Turu sik mertangi. Loh, tibake ngipi. Oh, ngono. Jadi tetep semangat ae. Oke, awak iki pemula, Lur. Kudu tetep semangat. Lah anjene kepingin maju di dunia perkontenan. Masih aku iki yo sepi padha ae. Penontonku iki sepi mek titik. Tapi aku yo tetep ae bendina yo gawe. Ra keteng siji-siji gawe. Sopo ngerti engko iso berhasil. Kan nek berhasil iso ana nilai tambahe. Kan ngono. Sing penting ngonten yo ngonten. Tapi penggaweane sing bendina iku enggak ditinggalno. Masalah iku kewajiban. Lek ngonten iki sekedar hiburan. Oke, tetep semangat.